Nek kon mendek hop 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 iku Ho piye? ho ho. Lah nek ngandani kon mlaku. His. Wis. Riyen nggih nate angin kebu. Angin. Nggih, nate. Angin itu napa ya, Pak? Angon. Angon. Menggembala. Menggembala. Kebu iku Kerbau. basa kramane kok lali kula. Maeso. Oh, maeso iki maeso. Lah nek lembu iku nek ngiwa iku lek ngandani pripun? Nyium. Ber. Oh, nek nengen. Iya. Nek kon mendek hop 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 iku piye? Ho ho. Lah nek ngandani kon mlaku. His. Wis. Aneh-aneh, Pak. Nek ngeterno sapi nek esuk niku jenenge napa ten sapi? Brek. Brek. Ketose kura brek iku. Brek. Ya. Nek brek niku pripun? Brek iku yang ngeterno sapi. Nek brek. Nek brek iku rubuh. Utawa tiba brek. Lah nek tiba jungkir gentong jenenge napa? Ya jungkir. Jungkir gentong. Ngoten. Nggih Mbah matur nuwun ngelmunipun Mbah.